Si kebo mujutake gedung ing rerangkening kali Balong. Yen wangsa rendeng katon merbawani, banyune lerap-lerap, luber, amber, nganti kaya Bengawan Solo. Yen pas pinuju banjir gede, luberane nganti bisa ngelepi pesawahan lan pategalan, kang mapan ana ndhuwure. Nanging, yen ngepasi mongso ketiga ngerak kaya ngene iki kahanane asat ngereng. Banyu sing mili mung cilik kemericik saka gedung dhuwure mili menyang gedung sak ngisore. Yen ngene iki kahanane kali gedung si kebo katon aking. Prasasat kaya wanita sing telat kromo kelangan ayune. Watu gede, cilik, pating pendosol, mekingking, kasepen, ngerenggani lekak leku ing kali. Ewa semono, mongso ketiga, mujudake mongso sing tansah diantu-antu dining warga, saku pengekono. Mesdine warga sing seneng golek iwak. Mbuh kuwi mancing, pasang wuwu, lajuan, pasang icir, njolo apa dene pecahan. Krono ing kali gedung si kebo wis kondang akeh iwake. Kayata lele, wader, bader, jogoripo, beles, uceng, urang, nila, lan kadang kala uga ana sing oleh bulus. Sing mancing ana kali gedung si kebo ora mung ngemungake warga sakiwa tengene kono, nanging uga diluruk saka desa utawa daerah-daerah liya. Malah ana uga sing nganti nginep-nginep barang ing papan kono, krana ya pancen nalika semana akeh temenan iwake. Kadidene ceritane wong-wong tuwa ing daerahku. Akeh kang ngandhakake menawa gedung si kebo iku sejatine uga gawat, singup, angker, lan ora kena dinggo sembranan. Nalika cilik mbiyen, penulis kerep krungu cerita lan kedadian aneh kang dumadi ing gedung kuwi. Jarene manyuk kali gedung kono, yen niati arep golek iwak, kudu kula nuwun dhisik. Yen ora kula nuwun, bisa-bisa mbondo kalani, mbebayani. Banjur kepriye carane kula nuwun? Ing kene aku dhewe ora mangerteni. Sing tau tak lakoni ya mung uluk salam sak lumrahe wae. Kaya dene nalika aku nyuting nganggo HP, kahanane kali sing saiki-iki. Saka pirang-pirang kedadian sing wis kelakon, saora-orane ana rong cerita utawa rong kedadian sing penulis dhewe krungu lan manoni kedadiane. Kedadiane ing wanci sore sawise ngungkurke ngasar. Rikala semana ing wanci ketiga kaya dina-dina iki, Lardi mancing ing gedung si kebo. Anggone mancing wis sawetara, nanging durung ana iwak siji-sijia sing gelem ngambus pangkane. Edan tenan. Njaluk dipakani apa iwak iki? Apa njaluk ingkung ya nggahno? Grenenge Lardi karo tetep nguwasake kambangane.
loro ora doyan, lumut emoh. Apa njaluk diganti sambel bawang nggono. Kandane sak bacute. Ora watara suwe, lah kok kambangane obah-obah. Sajak ana tarikan kuat banget saka jero kedung. Sawise kambangan iku mlelep, banjur pancing kasedhetangke sak kayange. Ana iwak gedene sak nyari. Katon kecelap-kecelap nyantol ing pancing. Nuli kabentosake ing watu rada gedhe kang mapan ing sandinge. Nalika kabentosake, miturut critane Lardi, dadak keprungu swara kang ngagetake. Aduh! Lardi legek. Saka rumangsane, iwak makplas ilang nalika kabentosake watu kuwi mau. Mbuh ucul apa kepriye? Lardi ora ngerti. Nanging Lardi luwih kaget maneh nalika nyumurupi dengkule abuh menter-menter nganti sak klenthing gedhene. Arep mingket ora bisa. Arep ngobahake awak uga ora kuwowo. Saka rumangsane awake kaya dipaku ana kono. Mongko wektu wis ngancik surup. Orang gumunake menawa keringete dadi brol-brolan. Rasane ketar-ketir. Wedi. Luweh-luweh yen nyawang dengkule sing dumadakan dadi abuh nganti sakmono gedene iku. Mula Lardi banjur bengak-bengok njaluk tulung. Bekjo dene Mbah Ruki sing ngarepake surup kuwi menyang kali. Saperlu ngumbah dele. Kang sabanjure digawe tempe. Krungu anggone Lardi bengak-bengok, mula Mbah Ruki banjur nyaketi. Bareng meruh kahanane Lardi, gagian wae Mbah Ruki balik maneh menyang omahe. Ngabarake kahanane Lardi ing kali marang tangga teparone. Ngarepake surup kuwi warga dusun Padasmalang tumplek-blek menyang kali. Saperlu ngertakake lan tetulung marang Lardi. Kabeh rumangsa eram meruwi dengkule Lardi. Lardi dhewe panggah lungguh njedodhok ana kono. Ora bisa obah. Ora bisa mingket babar pisan karo ngelus-elus dengkule sing abuh nganti sak klenthing kuwi mau. Lardi nangis nglolo. Wong-wong sing padha gumun lan eram ora bisa tumindak apa-apa. Wong nyatane sakabehe pambudidaya murih bisane ngangkat lan gotong Lardi cabar. Yujiah mboke anggone nangisi anake ora wis-wis. Apa meneh weruh kahanane dengkule Lardi sing kaya mengkono mau. Saya wengi kahanane kali saya rame. Ana sing gawa lampu petromak, gawa oncor lan sentolop. Kahanane kali dadi kaya pasar malam. Udakara jam 8an bengi, Mbah Citra sesepuhing desa sing kulino dadi paran pitakonan teka ing papan kono. Wong tuwa iku nyaketi Lardi, nuli ndemek dengkule sing abuh sak klenthing kuwi mau. Megeng napas sedhela ngremake netra. Banjur kawetu kandhane ngemu perintah. Gawekno pencok bakal siji wae. Ngangge kembang setaman, Mbah. Sakidi miterang. Ora sah. Cukup pencok bakal wae. Wong loro gegeyan cengkelak mulih. Ora gantalan suwe bali maneh karo nggawa pencok bakal. Kaya perintahe Mbah Citra. Mbah Citra nampani pencok bakal. Dheweke nuli ngadeg ana sapinggiring kedung karo sajak ngrapal japa mantra. Nanging embuh apa sing diwaca ora ana sing ngerti. Rampung anggone ngrapal japa mantra, pencok bakal iku nuli dilarung ing kedung. Mbah Citra kanthi lon-lonan banjur
ngusapi dengkule Lardi sing abuh kuwi mau. Lah kok elok ing kahanan dengkule Lardi dumadakan dadi kisep. Bali pulih kaya semau-maune. Lardi uga wis bisa mingket lan pusanane menyat saka anggone lungguh. Kabeh wong kang ana ing kali iku rumangsa bungah atine. Nuli nyirit Lardi mulih menyang omahe. Sawetara taun candhake kedadiane ya ing mangsa ketiga ngerak. Sore kuwi Gino kang lagi mulih golekake ramban kanggo wedhus ingon-ingone mulihe nyabrang Kali Balong. Ya Kali Kedung Si Kebo. Nalika nyabrang kuwi dheweke weruh anane iwak pating sliwet pating sliri ing jero banyu. Mula banjur tukul niate menawa mengko bengi arep dijolo. Lumayan kena kanggo lawuh mangan. Mengkono pikirane Gino. Tenan. Wengine ngungkurke wektu isak, Gino wis nyamperake jolo ing pundake karo nggawa kepis rada gedhe ditalekake ing bangkekane. Ora lali dheweke nggawa baterai batu pampat kanggo colok dalan lan arit cilik sing uga sumlemke ing bangkekan. Tekan kali sing dituju gagean ngebiarake jalane. Nalika diangkat jebul iwake akeh banget. Gino nganti kesenengan. Saben-saben diangkat katon iwake pating crentel kesangkut jolo. Sauntara iku nedeng-nedenge Gino jalani iwak ing papan liya ya ing omahe Gino. Putra anake sing lagi umur 3 taunan punjul sithik sing nalika kuwi lagi turu kepati dikeloni emboke dumadakan tangi lan budi. Awake ngogel-ngogel kaya bocah arep step. Kadangkala ing sela-selane tangise sing banter iku putra jerit, "Wak, iwak." Ora wurunga sarehne ora bisa ngeneng-ngeneng anake sing budi. Mula tangga teparo padha nyander mara menyang omahe. "Iki mau turu nglipus lho, Lek. Tak keloni. Lah kok dumadakan tangi njur nangis kaya mengkene. Tak neng-neng ora gelem neng, wis tak gendong barang lho jane." Kandane Yuwiji embokne si bocah. Iya bojone Gino. Nalika tangga teparone padha teka ngrubung anake sing isih budi kuwi. "Loh, lah anakmu kuwi mau muni apa ing sela-selaning tangise?" Pitakone Kang Gino nalika krungu si putra ing sakjroning nangis mau muni, "Wah, nggih duka, Kang. Krungu kula muni, wah, ngoten lho, Kang." Semaure Yuwiji, "Lagi no menyang endi iki?" Pak Detarmin melu takon. "Mboten ngertos, Dek. Wong wau kula mlebu sentong loni putra, njur bapakne langsung medal saking griya." Katerangane Yuwiji karo mimbi-mimbi. Mergo putra anake durung gelem meneng saka anggone nangis. Sauntara ing kali Gino ngwisi anggone njolo krana kepise wis kebak mencep-mencep dening iwak. Gagian wae dheweke mulih menyang omahe kanthi ati kang ora bisa digambarake bungae. "Mbokne putra sesuk lakon botok wader." Panglocitaning ati karo mesem ombo. Bareng tekan ngomah dheweke rumangsa kaget. Krana tangga teparone padha ngumpul ing omahe kono. Kathek putra anake lanang nangis kekejer karo kadang kala muni, "Wak, wak, wak." Tekane Gino ing omahe langsung dikruyuk ditakoni werna-werna dening tangga teparone.
Gino sing isih nggawa jala banjur cerita menawa lagi wae mulih saka kali golek iwak. Dheweke uga nuduhake kepise sing mencep-mencep kebak dening iwak saka anggone jala ing kali Kedung Sikebo. Wong anak budi nganti ora ana sing bisa ngeneng-ngeneng malah kok tinggal jala. Kandane Mbah Wiro. Mau pas aku mangkat, putra turu angler dikloni wiji lho Mbah. Semawro Gino tratapan. Keweden ngerteni anake budi durung gelem meneng. Mongko wektu wis sangsaya wengi. Ora urus wong tua tuwas, luwas ora cetha panarambule Mbah Citra sing dumadakan uga ana kono. Kelakuanmu tumomo mring anakmu. Anakmu budi kuwi mergo kowe jalani iwak sing dudu wayahe. Iwak-iwak kuwi ana sing duwe. Nek pengen anakmu meneng saka anggone nangis, balekno iwak-iwak kuwi mau menyang Kedung Kali Sikebo. Kandane maneh. Ning empun enten sing pejah lho Mbah iwake. Semawre Gino ndredeg. Balekno. Saiki balekno. Gino kanthi ditutake midi warino lan Senen gagian bali cengkelak menyang kali. Tekan sapinggire kali dadak lakune Gino kegriyel watu. Gino tiba. Kepe sing dicekel ceblok. Tutupe buka. Anae iwak iku padha metu liri-liran saka jero kepes bali mencolot menyang kali. Gino midi warino lan Senen sapandurat legek. Sawise ilang rasa gumune gagian bali mulih. Tekan ngomah. Anake wis meneng nanging isih dikojai Mbah Citra. Wong dora tanggap. Wak, wak. Sing diunekake anakmu sak selos-selaning tangise iku cara cetha iwak. Iwak kali sing kok jalani kuwi sing dadekake dheweke nangis. Mula ya kudu dibalekne. Kang Gino ngrungokake kanthi titi apa kang dadi kandhane Mbah Citra. Dheweke ngrumangsani ing babakan kaya ngene iki. Ora ngerti apa-apa. Bekjo dene wengi kuwi sawise iwak dibalekake putra anake lanang banjur meneng saka anggone budi. Nuli bali turu angler maneh.